Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia untuk kita semua. Salam sehat, salam bahagia bersama kita. Selamat malam bos, menjelang esok ini setengah wengi. Lagi ning digawe iki mubar bongkar-bongkar dekor ya dekor. Ini Mak Siti, ini Mak Siti ku. Bet bongkaran Mak ya. Mak Siti ya lu. Ini bet bongkaran karo mae. Karo dikai ibu sapa kamu? Baru. Untuk biasa. Oke, anu kirani barem anu bibi. Makan-makan. Selesai bongkaran makan-makan ngumpul-ngumpul. Guys, ke rumah Bapak Ekae, terus Pak Yai Ekae sing lebu. Pak Yai. Ini kawasan di Ngilep. Ngilep apa? Ngilep. Nyangkringan. Oh, nyangkringan si bulan sayung. Nyangkringan. Ini kan mbuke kae, sing biasane bedane aku untuk status. Status. Pak Endah ya, Pak. Pak Yai nang video. Nang dhewe pas nang dekore. Iki Pak Yai langsung ndang ten cepet-cepet iki. Pak Yai kabul aja. Pak Yai pamitan. Assalamualaikum. Monggo Pak. Pak Yai ada degel kae oke Pak Yai. Apa? Di mata ya. Ngop kuwi mudeng kok. Nangkringan. Iki bos suasanane bos iki ambur niki lautan. Banyu iki guru iki cedake. Enak bos suasana bunyi. Kolam renang. Iki bekas mama kae iki. Yo akeh sing ditinggal kene-kene bos. Engko sisine iki malah. Yo omah iki mau niki omah terus yo dimu kebanjiran apa kelelep kuwi biasane sebuah iki gerai bapak iki tok kawasan iki sing terakhir iki. Di suasana enak bos, kemancing, sopo iki ning kene. Sama kan enggak mungkin kesempatan datang untuk dua kali nih bos. Menikmati malam iki penak ning kene. Yo kuwi mus satok bos digur terima masang dekor wis rampung ajatane selesai. Yo alhamdulillah mul hujan angin udan angin yo wis. Yo wis alhamdulillah jujur toh iki. Wis wis terang iki suasane padang bulan mau esok sore mau udan maghrib ambil bermaghrib terang. Terus Ki Mak Siti kedukare. Entar mas-mas e Mas dirampung pe balik, Bos. Soalnya terus kok. Bapake mbak. Baru bakal lontong, Guys. Sek. Ki. Ki anake. Sapa jenenge iki? Ya Karul. Ki Depi. Ki tuan rumah, Mbah. Matur nyuwun. Oh, iya, enten kekurangane ngampun tenan sing kata. Oh iya. Nah, iki mbok tinggal balik sik ngono. Nggih, masuk riyen, heeh. Oh iya iya. Karo ngeplok yo iki kirane biji. Oh iya iya iya. Iki bapake ndek karo omah. Iki bapake masak-masak. Iki. Mas pamit dulu ya. Iya iya. Ya Mas. Pamitan balik. Pak. Sampeyan. Nggih. Nggih, Mas. Nggih. Bro 100. Mas Siti pamitan pernah Mas Siti. Dong-dong, Mak. Ibu Mangsel riyen, nggih. Mak nyopoten niku kula mboten ngertos. Riyen, Mak. Dene iki nyopoten pundi riyen lagi iki.
Sampeyan ngomong nak pang toko cepet. Iki maksudi pamitan wis karo ibuke tuan rumah. Sik dicopot iku dhuwure kene apa dhuwure? Ih, nyeplok nek bos. Dhuwure ora apa-apa. Lem teng mriki teng pundi, Bu? Mbak, kula pamit riyin, Mbak. Nggih, Mbak. Ibuke. Mbak, kula tak pamit, Mbak. Nanten salahe lupute ngapuntene sing kata, Mbak. Tak jegurke ning kono tak kembake prau. Beijing ya, ceploke, Mbak ya, nek pas ketemu meleh ya. Nggih, Mbak. Kapan? Mbak iki. Perang masak iki. Bokoh, bok es. Mari, ini beton salim ya. Mangga. Nggih. Mbah, pamit ren, nggih. Nggih. Pasaran wis meniki, wis rampung iki. Dikore tak bukari iki mau wis bar esuk karek go batik. Mas iki. Iki suasanane, Bos. Mas pamit ren, Mas. Nggih. Nggih, Mas. Nggih, pamit. Monggo. Monggo. Mas iki nongkrong iki. Nyangkring. Mas mantan iki dikancane Mas mantan iki, Mas mantan. Nggih, mari ne. Mas, Nek. Nggih. Pisane, Mbak. Melu kok. Mandane lempo. Mau cekli dijeno aku. Tak pamitan karo Mbak. Oke, dijeno. Cekli tak pamitan karo Mbak aku. Apa? Oke. Baik-baik monggo selamat. Nanti kurang kira. Pamitan bos, wes ngono ayo sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari kawasan Nyangkringan. Apa ki? Nyangkringan sayang Demak. Wes bye bye. Wes bye bye.